Gusti lumebet langkung Yeriko sakiwa tenganipun ing kono ana Sakeus wong arane Suki hamle kedu estu curumu pupion rontong Sakeus pengen warup Gusti Yesus Iku kan ditahambu Datan bisa margake ing projalmi Dasar rawa itan dur Mulane banjur nyalonong Menewit semadur Harap nginceng Gusti ingkang langkung Bareng Gusti tekaning papan puniki Anjur tumengo ing dhuwur Mirsani tumuli among Sakeus sake mudun Hapan mengko ingsun bakal terus Harap mampir ana ing omahmu yakti Sakeus bungah lan mudun Medhokake Gusti ndamla Nanging wong kang sumurup Samyo grundelanunine warso Nyang wong dosa wae kelemang ampiri Sakeus pradalan kupo Muncung arsane sang katong Gusti Yesus Kristus Sepalihipun pondok kulotum Dateng tiang miskin ingkang nandang ngele Kulonate apus-apus Tikel sekawan boklinton Rahayu anggang uripe Selaras-laras sabda dalem Lan mugemi dau-dau dalem